Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Hadi Pamungkas kanthi ira-iraan ora kagodha. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Anggone nyambut gawe dadi tukang becak wis suwe banget, wiwit manten anyar nganti duwe anak papat, isih diayahi kanthi rasa tanggung jawab sarta ora duweni rasa aras-arasen babar pisan. Kanggone Durasim, kendaraan roda telu kuwi wis dianggep kaya dene sawah sing wulu pametune kanggo nguripi anak bojo bentinane. Satemene biyen tau banting setir bakulan pitik sing ora patya rekoso, ning jebul malah kerep rugi. Mbok menawa wae pancen wis ditakdirake dening sing ngecat Lombok menawa garis uripe kadidene tukang mancal becak. Dina kuwi isih jam 10-an nanging panase wis krasa sumelet. Karo medangkrong ning dhuwur becake, bola-bali Durasim ngelapi raine sing gembrobos nganggo anduk cilik kang dikalungake gulu. Durasim ajeg mangkal ning prapatan Ringin Kembar. Diarani prapatan Ringin Kembar merga ing kiwa tengene prapatan pancen tinukulan wit ringin kang padha gedene. Durasim banjur ngetokake udut klobot saka sak celanane. Sawise disumet, dheweke ngematake anggone udutan sinambi ngenteni tekane penumpang. Rokok sakler sing disedot wis meh entek, nanging penumpang sing diarep-arep blas durung ana kemliwere. Kamangka biasane Yahmono kuwi dheweke paling ora wis narik kaping pindho. Man, iki dina apa to? Pitakone Durasim marang Sulaiman, kancane becakan sing uga mangkal ana kono. Genah dina Selasa ngene kok. Pikun apa piye kowe kuwi? Semaure Sulaiman karo mijet ban becake ngarep buri. Gak ngono kok penumpange sepi men. Apa kira-kira pas dina apese awake dhewe? Ujare Durasim karo nguwang rokok sing kari tegesan. Nek ngene iki penak dadi pegawai negeri ya. Nyambut gawene alus ben wulan enek sing dijagane. Panggersahe Durasim, menungso mono sawang sinawang Kang, kaya dene gunung kae yen disawang saka kaduan katon endah, ning bareng dicedhaki jebul kebak watu-watu padas lan ribebondotan. Kok kira para pegawai negeri iku gak sambat? Awake dhewe iki ibarate padasan Kang, yen diiseni banyu kebak mancure ya banter. Semono uga nek kari setengah utawa meh asat mancure ya alon. Ya ana bendere omonganmu. Mulane gak usah ngresula. Pegawai negeri mono biyene sekolahe dhuwur lan entekake ragat akeh. Wis sak mestine yen tembine nyambut gawe kepenak, bayarane gedhe. Lah nek aku karo kowe
sekolah wae mung trimo lulusan SD, mulane nyambut gawene ya nganggo okol. Ning sing penting halal lan tansah diparingi seger kewarasan. Najan kaya ngene asile isih bisa kanggo nguripi anak bojo. Becak, Pak. Durung nganti Durasim nanggapi omongane Sulaiman, kesaru tekane wanita umur-umuran 12 tahun celuk-celuk arep numpak becak. Durasim lan Sulaiman gagian menyat saka lungguhe banjur nata becake. Aku apa awakmu sik sing narik? Pitakone Durasim. Kowe dhisik ora apa-apa, Kang. Mengko nek eneng penumpang maneh giliranku, kandhane Sulaiman. Durasim banjur nginger becake lan dipapanake ana sangarepe wanita mau. Badhe tindak pundi, Mbak? Pitakone kanthi unggah-ungguh alus. Terminal, Pak. Pinten nggih ongkose? Biasa, Mbak. 7.000. Nggih, Pun. Monggo nek ngaten. Wangsulane kenya kuwi banjur nata bokonge sing katon montok ning dhuwur becak. Ganda wangi parfum nyegrak irunge Durasim. Yen nyawang seragame putih-putih, penumpange kuwi cetha sawijining pegawe kesehatan. Roda becak nglinding len-lenan tumuju arah terminal. Suarane kumerit, kriet-kriet, kala-kala pating glodak, ukir bane ngambah jeglungan. Karo mancal becake sadalan-dalan Durasim gagas uripe sing tansaya suwe dirasa tansaya abot. Kaya-kaya ajine dhuwit saka anggone becak ora bejaji yen dibandingake undak-undakan rega kebutuhan. Kebutuhane saya akeh nanging reregan saya nekegulu. Wis ngono penumpange saya sepi sebab wong-wong wiwit padha wegah numpak becak lan pilih kredit sepeda motor. Kendel sekedap, Pak nggih. Abane kenya kuwi karo melengak memburi menehi kode supaya mandeg. Durasim agahan ngerem becake. Enten apa, Mbak? Kula tak mampir dateng supermarket sekedap. Jenengan tengge mangke ongkose kula tambahi. Kenya manis mau banjur mlebu supermarket sinambi ngenteni penumpange. Panyawange Durasim tumuju wong-wong sing mlebu metu supermarket. Wong-wong mau padha nggawa blanja berkut. Sandang penganggone resik tur necis, ora kaya bojone sing lagi ana omah. Aja maneh kok diajak blanja menyang supermarket, sedenge blanja ning toko perancangan wae bojone asring utang. Saploke bebojoan Durasim rumangsa durung bisa mulyakake sing wadon. Tujune bojone kuwi klebu wanita sing nrimo lan gelem diajak urip sengsara. Dumadakan Durasim weruh dompet warna ireng gumledak ana ngisor becake. Kanthi gurawalan dompet njur dijupuk. Sawise diiling-ilingi sedelok tanpa dibuka, dompet banjur dilebokake kotak dicampur karo peralatan becak. Pikirane malih semrawut, yen isine dompet mau duit terus arep diwenehake sapa? Wong dheweke ora ngerti sing duwe. Upama diwenehake satpam, gegek malah ora bali marang sing duwe. Merga jaman akeh wong sing ora kena dipercaya. Durung mari anggone nglimbang-limbang, penumpang sing dienteni mara karo nyangking blanja 2 kardus. Ngapunten, Pak, radi dangu, ujare kenya mau karo mapanake kardus ing pangkone. Boten dados menapa, Mbak? Pedal becak dipancal ninggalake pelataran supermarket tumuju terminal. Ning sadalan-dalan Durasim mikir dompet sing lagi wae ditemu. Upama bener ana duwite,
Terus arep dibalekake marang sapa? Apa digawa mulai wae sebab dheweke lagi butuh duit kanggo nyaru utang lan ngobatake anake sing nandang lara. Rasa kesel lan sumelete srengenge ora dirasakake. Pikirane mung ketuju marang dompet. Durasim genjot becake daya-daya tekan terminal sebab selak ora sronto kepingin ngerteni isine dompet mau. Sawise ngudunake penumpange ana terminal, becak banjur diputer menyang panggonan sepi. Tekan gang-gangan ngisore wit mauni, dheweke mandeg, tangane ngrogo dompet sing disimpen ana kotak. Kanthi tangan gemeter alon-alon dompet dibuka. Durasim sumelengeren bareng weruh yen isine dompet iku jebul duit bendelan 2 yuta. Dheweke bingung awit ya lagi kuwi saumur-umurane nyekel duit semono akehe. Tuwuh pikirane sing ora-ora kelingan tanggane sing uga tau nemu duit yutaan. Duit temon kuwi banjur kanggo mangan lan nyandangi anak bojone, sisane kanggo ngrehab omah. Nanging sakwise kuwi keluargane genti-genten kena musibah. Ngelingi kuwi kabeh, Durasim sing sekawit kepingin ngepek duit nang jero dompet mau banjur dadi kendho. Karo maneh duit kuwi dudu hake lan kudu dibalekake marang sing duwe. Ning banjur piye carane balekake? Tangane Durasim banjur ngrogoi slempitan dompet kang isi SIM, STNK, ATM lan kertu tanda anggota utawa KTA bidan. Dheweke saya kaget sakwise namatake foto KTA. Durasim durung lali foto kuwi fotone kenya sing mentas diterake. Jenenge Ayu Ariyanti, alamate ing Rembang. Durasim bali lenger-lenger anggone niat balekake dompet dadi mangu-mangu awit Rembang mono adoh saka omahe ing Bojonegoro. Mokal yen dheweke bakal ngeterake dompet mau menyang Rembang. Ning Durasim ayem bareng diwaca maneh jebule ing KTA ana nomor telepon omahe Ayu. Karo unjal ambekan landung, Durasim bali genjot becake nerobos panase kutha, mecaki panguripan sing nyamut-nyamut. Durasim senajan jamane wis edan nanging emoh melu ngedan.